Prameswari iki dawuh dalem sinyo ana kalenggan iki Bapak Ander wiwit saka pepatih putramu garwa ampih ya mung kalenggan iki ndak pundhut supaya Prameswari lenggah kang sekeca. Inggih sinuwun, mestakaken dawuh. Arum Sekar. Sabdo dalem pangandika sinuwun. Rahning kalenggan iki ana wigati. Ngawekani menawa ana klerune lan kekurangan ndak pundut supaya seliramu melu cawe-cawe. Ngono ya. Sak sakit-sakit kula sinuwun. Dikepenake luwih dhisik. Ngesti dawuh dalem. Teh. Coba dawuh Bapak. Aku nelake matur nuwun. Dene sira wis ngiklasake wiwit nggonku jumeneng ana ing kauripan pinangka amangku bumi sira jaya negara ning aku wis saya sepuh aku ngrumangsan
mengono kawigaten mungguing negara ing kauripan aja nganti kauripan besok ngilangake marang sejarah teh i aku kepengin ngenomake praja ing kauripan mungguh saka panemumu kepiye kepareng matur i awit saking timbaran ngerso dalem iya wiwitipun kunomatuna menika dasar-dasar ngenomake praja tantunipun putra ingkang kedah lan ingkang pantes nglenggahi dampar pramit ing keprabon menawi toing mangkinipun ing kauripan menika kedah jejeg lan sedaya kawula menika tansah mituhu menapa ingkang dipun kersakaken pangembating praja saha pengayoman ngersodan iya iya mekaten Prameswari inggih dawuh dalem sinuwun ana kalenggan iki supaya Prameswari uga melu cawe-cawe mergo wis tak ngendikake kelawan Rekyan Patih Jayanegara mungguh saka panemumu Prameswari inggih kados pundi sinuwun negara bakal tak nomake namung derek kerso penjan dalem sinuwun Prabu menawi penjan ngendika kula kedah derek cawe-cawe babakan ngrembak bab menika nami kula menika namung garwa namung sumarah kerso penjan nyalak kagungan putra to sinuwun Arum Sekar dawuh dalem dene mengko yen wis kelakon aku miji pinangka ratu ana ing kauripan ndak pundhut aja nganti penggalihmu duwe was-was aja dianggep aku beda-bedakake marang putra lan maneh saka ature Rekyan Patih Jayanegara kang jumeneng nata ning kauripan turas turun bapa raja ibu ratu prak ya ngono teh mekaten cetanipun dados ing mangkinipun mboten tumpang suh anggenipun meranata ing kauripan mongko sing ndak bacutake Arum Sekar ora liya pinangka gantine aku putraku Garendi Garendi ingkang ing mangkenipun jumeneng ngentosi palenggan panjenengan ingkang putra Garendi Panjenengan ngendika kados ngaten menika sampun kagalih kanthi weninging tirta kawicaksanan dalem. Sampun. Dan menawi menika sampun dados pangandika panjenengan. Kula kedah tumindak menapa? Iya. Kula kedah matur menapa? Dumateng panjenengan dalem. Mapan menika sampun dados ngendika panjenengan dalem. Ing kamangka kula menika namung nyuwun adile kemawon. Menawi panjenengan menika nalendra tumindak ingkang adil ing mangkenipun ugi saged dados conto sadaya para kawula sinuwun. Ya. Lenggahe prayoga sik. Ngestokaken dawuh. Garendi
Kula wonten dawuh Kanjeng. Perkara iki Rama wis bisa menggalihake. Rama uga ngendikake ngenomake praja ing kauripan. Wahyu nur bating ngaji wis oncat saka kraton ing kauripan. Mula besok nggonmu nglintir kalenggan ing Rama. Sira ndak utus. Sira ndak utus ngupati Wahyu Nur Bating Aji. Duh Kanjeng Rama, senajan awrat dikados ngopo mriku sampun dados sabda panjenengan dalem. Mula ingkang putra tansah sendika nglampahi. Ya. Hati-hati sak lakumu Rama lan ibumu mangestoni. Kanjeng Ibu. Iya. Kula nyuwun tambahing pangestu. Tak pangestuni Banyuwili, pangestuni ibu, muga-muga kowe enggal bisa golek nubuwate. Nyuwun tambahing pangestu. Iya, iya. Sing hati-hati. Ndak pangestoni lakumu. Padha becik sowanmu. Pangestunipun Kanjeng Rama kalis ing rubeda. Bekti kula kunjuk. Iya ya, ndak tampa mung pangestuning Rama wae sira tampa. Dahat kapundi mugi handadosaken teguh yuwana kula. Heeh. Wonten dalem sewu. Piye? Tenanipun sowan kula menika madosi kadhar kula. Mbok bilih mbok menawi kadang kula menika suwan ngabiyantara wonten ing pendhapi agung ning bareng kula mlebet wonten ing pendhapi kok kados mboten wonten kamangkara sampun kula padosi wonten ing kasatriyan. Iya. Wonten ing kasatriyan mboten wonten. Wonten ing pendhapi ugi mboten wonten. Lajeng wonten pundi ro? Sanjaya. Ndak paringi ngerti ya. Lagi wae kadangmu garendi. Iki pancen ndak utus. Ndak utus. Mergo Rama bakal nomake praja ing kauripan kang bakal nampa pinangka palenggan ing kauripan ora liya garendi. Lah. Garendi ndak utus supaya ngupati Wahyu Nur Bating Aji minangka sanguning dadi ratu ana ing kauripan. Kadang kula kaukus padus Wahyu. Iya. Nuwun sewu. Wonten dalem sewu. Menawi Rama paring dawuh ingkang kados mekaten. Monggo Rama. Wonten ing kauripan menika putra wonten kalih. Sanjaya lan Pangeran Garendi. Ning kenging menapa ingkang dipun utus pados Wahyu Nur Bating Ngaji menika namung kadang kula Garendi. Lajeng kula kenging menapa kula boten kautus? Monggo Rama. Kula ugi putra panjenengan. Menawi panjenengan ngendika kados katen tegese Rama mbak cinde mbak siladan Rama nyuwun pangapunten mboten teges kula menika badhe utik-utik bab perkawis kalungguhan wonten kaliban ning nuwun sewu rehe panjenengan menika minangka tiyang sepuh kula ning gene apa to anak iki mung loro kok dadi mbang cinde mbang seladan. Terus lepat kula menapa? Dosa kula menapa?
harum sekar. Arep duwe atur apa? Apa mergo kloro-loro rasane atimu sakwise putramu matur sing kaya ngono? Nuwun sewu sinuwun. Kedahipun panjenengan menika saged menggalih piyambak babakan menika. Menapa malih sak sampunipun anak kula menika matur ingkang kados ngaten. Sinuwun. Kula mboten badhe kathah. Kula namung badhe ngengetaken dumateng penggalih panjenengan dalem. Saderengipun panjenengan dalem menika mundhut garwa kalian kula, panjenengan kagungan ngendika menapa sinuwun? Supaya adil. Miwit saka garwa Prameswari ora ndak bedakake garwa Ampil. Semono uga putra. Kenging menapa sak menika panjenengan boten adil? Ingkang panjenengan utus kok namung Garendi, putra saking garwa Prameswari. Prameswari? Menapa tupeh kula menika garwa Ampil? Anak kula panjenengan katotaken dosa kula ngaten? Kasunyatanipun kok kan Bu? Sing sabar. Kasunyatanipun menika kados ngaten. Menawi sinuwun menika tumindak adil, longko kula menika matur ingkang kados ngaten menika. Ya penggalih sing sabar. Muka aku tak matur. Sabar ya. Babakan kaya ngene kok kon sabar. Aja kaya kula ya kurang rekoso piye, kula kurang nerima piye. Coba disareake arum sekar. Mila panjenengan tumindak ingkang adil yen jenenge dikon sabar. Kula ya wis sabar wis semene taun. Ya diajeng. Sinuwun. Nggih saka panemune Prameswari. Menika leres aturipun diajeng. Penjan menika putranipun lak kalih to. Nengkang janutus menika putra saking kula, lah menika lajeng kados pundi? Ngaten menika mboten adil. Ya. Menika pengayoman lho sinuwun. Ya. Jayanegara. Ih, mbok menawa duwe panemu. Tamtunipun nggadahi pemanggih-pemanggih ing mangkinipun ngencengaken peranatan ing kauripan. Mekaten sinuwun. Panguwaos menika wonten ngarsa dalem. Namung kangge wiwitan ing pararaton menika mboten wonten jamak limrahipun nek kuwi bojo sing loro sing angka loro putrane nglenggahi keprabon. Tamtunipun putra Prameswari menika pararaton. Namung menawi panguwaos dalem, lah sumangga menika wonten panguwaos. Dados kedahipun nelersaken menika putra Prameswari ingkang kedah nglenggahi dampar ing prabot. Nggih sewu. Senawasa mekaten. Kula menika putra panjenengan. Tos panjenengan. Dados kula menika ugi duweni hak kalungguhan utawi negari wonten ing kauripan. Kalungguhan. Kalenggahan niku wonten pinten-pinten perangan nggih pangeran. Tamtunipun ingkang dipun dadosaken pangeran Pati menika langking putra Prameswari. Monggo kula mboten idep bab pranatan. Ning sebaku rene kula menika putranipun Kang Drama. Teh. Iki. Sanjaya. Nggih. Ya. Ngugemi saka ngendikaku. Aku kudu bisa ngadili lan adil. Wiwit saiki sira Sanjaya ndak kepangake ngupadi Wahyu Nurbati Aji pinangka besok kalenggahan ing kauripan. Menawi ngaten sampun lega raos semanaku Rama kepanu pamit menikmati waktu luwih penting.
kono-kono gak panges kok. Kaki. Yo kaya banyu mili pangestuku. Muga-muga kelakon apa sing dadi penjang kamu yo nggih. Sing hati-hati. Menawi ing ajeng panjenengan menika ngendika kados ngaten, lak ora sah dadak nganggo padudon to. Menawi panjenengan kagungan kersa kados ngaten, mbok dek ben rasa dadak gawe prajanjen. Karu wis ta wis. Muga-muga putranku ya kaya wis ana kerampungan. Angge mugi-mugi kemawon. Nuwun sewu lho Kang Mbok. Yang lagi dicicok umur ya tuwa anakku. Iya iya. Lah ning ngompong anakku kok disingkur. Ora kok jeneng nyingkur. Ki malah ya wis diutus to. Sing sapa wonge sing ora srek. Ora bakal lali sipun Prabu marang kula. Anje syukur yen ora lali. Coba sang Dodok iso yo sesek. Lho, arum sekare. Prabu ki yo sramu ngendika kaya ngono dadane sesek lho diajeng. Awak sesek ora iki digawe dhewe kok. Aja ngono to yo. Sampun sinuwun, sampun ngene bab menika. Ya, Teh. Sampun. Mongso bodho wae. Katentremaning kauripan ya. Jan sampun utusan kados ngaten nggih sampun. Wis tuwae ya wegah. Kali saged jot tangen sinuwun. Ini lho kok meneng bae to. Arum Sekar. Wis to perkara. Jane. Jo kaya ngono. Putramu ya diutus ngono kok. Mbok-mbok.